desa sopine ngene. Lah pancen usum corona to, Cuk. Ya tetep sepi le, kabeh di lockdown jajalan. Piye penake, Cuk? Lah piye lah, Cuk? Wong jenenge dompet sepi ya lah. Iya. Kerjaan sepi. Usum corona ra anu duit. Ya Lah, ta. iya. Di lockdown kabeh. Lah penake piye terus? Tekan pacare ya di lockdown. Lah iya. Walah, bar kabeh Mulai to, Cuk. itu. Awak Iki kok aja kwakowo to, Cuk, awakmu iki. lah Tapi iya. aku bingung iki, ganti Bingung duit iki. belas. Waduh, padha wae iki enake. Ora ndi jane aja. Golek lho cabai cah cilik ya amene urung turu jajalan. Aku kok sumu kan ya, Cuk. Kenapa Piye to, iki Cuk? sumu iki? Ajar mek klambi sik yo. Iya. Duh, sik. Piye, piye, Eh, piye? luntur kabeh iki. Lho. Nenek klambi lho, Cuk. Iya. Wong janjine mantan iso luntur.